Golong kangge caos darmuli malih ingkang dipun cari darmuli wiwit Gusti sekalian. Gusti Bagindo Lias lan Gusti Bagindo Kidir. Bagindo Lias wasani daratan, Bagindo Kidir wasani godhong kayu toya latu. Mila dipun bekteni dipun suwuni pandonga wilujeng slamet gampil anggenipun padha sandang lawan pangan. Asahan kangge ngentun bukti para leluhuripun sedaya. Luhur saking tiyang jaler, saking estri-estri jaler. Luhur ingkang klimatan boten klimatan dawan sekar ingkang boten dawan sekar. Mila sedaya luhur dipun cahi prisa dipun suwuni pandonga wilujeng slamet gampil anggenipun padha sandang lawan pangan. Ngawontenaken sekul jejeran kangge calon priksa sedherekipun sepuh ingkang tumitah sareng sakwat ingkang lair sareng sadalu. Mila dipun bekteni dipun suwuni pandonga wilujeng slamet gampil anggenipun padha sandang lawan pangan. Siti Murni Banyu Mili ingkang kedawan suker sakite kesiliring angin kintiripun toya ingkang jemawah satengahipun samudra. Mila dipun bekteni dipun suwuni pandonga wilujeng slamet gampil anggenipun padha sandang lawan pangan. Sedherekipun sepuh anu sedherekipun ingkang tebih tanpa wangenan celak tanpa senenggolan. Kakang kawah diari-ari kakangane barep padi muragil saged slamet wilujeng liring sambikala setunggal punapa-punapa. Sedherekipun sepuh kanan kiri ngandhap nginggil, ingkang ngandhap ingkang paring tejo, ingkang nginggil ingkang paring cahya. Wilujeng sakniki sedherekipun sapaingipun ampun enten godha rendana menapa-menapa. Dinadit petak saking tiyang sepahipun sekalian. Rinten lawan dalu Gusti kang ijeni janya ingkang meseni napa sejo panyuwunipun tiyang sekalian kula namung drimi giyaraken. Sageta gampil anggenipun padha sandang lawan pangan. Dinadit petak saking tiyang sepahipun sekalian rinten lawan dalu Gusti kang ijeni janya ingkang meseni napa sejo panyuwunipun sageta gampil anggenipun padha sandang lawan pangan. Ngawontenaken tumbasan peken wekdalipun peken Purwodadi. Purwa wiwitan dadi pungkasan. Wiwitan kalih pungkasan wonten klepatane sedaya paringana pangapura. Kesesena dina 7 pasaran 5 sasi 12 taun 8 windu sekawan. Wuku 3 dasa penanggalan jangkepipun wonten dinten Rebo Pahing. Mila dinten Rebo Pahing dipun cari prisa menika kelahiranipun tiyang sekalian. Wilujeng sakniki pun sak paingipun ampun enten godha.